Jayamrata entah-untas sasat padha tangmu tak kembali kadhe gayam. La Long, kilo tak kandhani. Gustimu semaput. Wis genah yen kahanan iki mau ana kedadian klera-kleru nganti Pancakara. Wong sing goblok ki ya kuwi. Wong nang Amarta konjur sembetingan areng nglamar garwane Sinuwun Prabu Puntadewa. Apa nang endi-endi kan sing jenenge bojo dilamar ya ora oleh. Ayo. Kejaba nek tak kumono pancen wis bali ngalor. Sebabe bali. Sekarang aku lunga nyambut gawe ya aku dikancingi lawang. Lunga ming disbian ning gawa sak anake, telu gawa kabeh. Ning yo kabeh kirim ke ngidul. Tak rilakake kono. Sapa sing ngresakake monggo. Oh. Iya oleh sapa sing lamar. Anjur saiki kowe. Aku golek akeh mate-mate dilalai urung dadi bojone wis padu. Urung oleh saiki iki. Oh. Ayo sekarang ya dilalah. Le mati kok mengkurep tok kae. Waduh. Wis rusak iki. Kok mekutane kok lawas. Engkarang ikete sing anyar digentekke. Nek gawa anyar ya gawa anyar, wong gawa terus payu ayo. Ora ndene tuwa-tuwa kok bakul liket. Acara ngono kuwi karo nggo samben kok. Nek gawa ki sing apik kok ya didududke ngono. Oh nek ngono kae di duit apa isih diutange anjir. Urung duit kae. Nek duit ning oleh utangan wingi kae to. Ngono ki nek ora ilang monggo rencanane mengko iso Ngamarta engko sore terus arep mlaku-mlaku arek. Sing ora kowe iki konen tangi lho. Mbak ya semen ora ya tangi. Ayo mesake konen tangi. Wis arep tangi. Satri kumulung pangertan wadya magile ronanggono gawe gelar sira wang-wang. Narang wong perang ya cancut tali wanda. Kowe nututi aku kok? Nggih. Lah yen mboten kula tututi mesakaken panjenengan. Dos pundi Durpadi dipun paringaken menapa mboten? Durung nampa ngendikane Sinuwun Prabu Puntadewa. Ana satriya ingkang ngedekake sayembara perang sayembara pilih. Jenenge Sedewa kok. Lah tenan yung. Ragil Pandhawa Sedewa. Ragile Satriya Ngamarta nggih barepe Puntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa ragil. Larene nak bagus. Iya bagus, rada lanyap. Iya ning niku pancen bebayani. Nek Sedewa ki ra pati bebayani, Kang. Sing bebayani ki anake ngono. Sapa wae. Ayo keponak-keponakane. Padane kaya Gatotkaca, Antarja, Antasena. Mengko nek rombongan saka Ndarawati teka ya Sencaki. Mas Diwane iku ora pati ya senajan to digdaya ning dheweke iki nek kon kerengan secara kasar-kasaran cok ora dadi karepe. Nek kerengan kudu alus. Alus ijen do ijen ngono. Ya cok. Wani ini nek kasar-kasarane mah ora wani sing wani ya bocah-bocahe kuwi. Kok pemandang. Ayo. Mongko sing Gatotkaca kuwi brengose wis nyemelang cok ngempul. Gatotkaca ngempul. Ning pancen sport lan kok awake Gatotkaca giagang.
Brengos. Nggih. Brengos wong brengos oke tanggat. Lur mangger yen ditite angger gemucing niku ompong. Iki Gatut Kaca niku. Gatut Kaca ki ngurung ngompong ya. Wes kok maido kuwi. Karang ora ketara main guyu ming mak klecem ngono kaya ketutupan ngebros brengos. Kamu brengos kok ngebros. Tak labrake itu. Ngatos-atos. Nanggir Gatut Kaca wonten paling jauh paman. Ora ngira jebul sing jenenge Prabu Bindirasa digdaya. Tak coba kadigdayane sepisan kaping pindho ketiban tanganku bisa ora eling. Bareng wis ramba-ramba ora digawe rasa. Mongko panggetahe kaya katiping angin nganti kontal aja tinampa marang putraku Gatut Kaca dadi apa kuandaku. Mboten perlu menggali kuwatos. Paman Watri lenggah mresani mangke kula tandangane. Ngati-ati ya, Ger. Mundur aku weruh celorote Gatut Kaca nimblis Gusti mulung pibane kongsep sirahe kok ora ana. On ya iki apa ki lho? Tak tandanane sithik. Sing supaya engko njur kuat meneh ya Kang. Wis aja kuwatir sirahe. Aduh, aku ceblok e. Ha iki sirahe iki lho. Awang semene kok sirahe mung cilik. Oh, raja wis anak. Mati Mas wah ora kajen. Sirahku dunyet-dunyet. Lah wong kula tulunge tanggep dunyet-dunyet. Kowe iki ya sembrono kok lho. Wong ratu kok sirahe ngudulanan. Wah, nganti lara.
Wong bilung ya tok nranyak ora. Wong lanang yo nulungi kaya nek ngono sesuk tak tulungi luwih lho. Masa bodho. Ana ra tak tulungi sirahe lara njur. Wong maju perang kok tanpa nganggo dipikir demen sirahe bonyok. Ditimblis karo satriya. Oh, langsung ditimblis Gatotkaca. Waduh, dadi memolo kae. Nek ora njur disuntikake Nanti kaya apa? kowe lah kena tetanus. Satrio jenenge kamu. Kowe takon karo aku Gatotkaca. Kowe ngaku sapa Prabu Bindirasa? Wah jenenge ampun. Bindi rasa. Wis ora usah dijo-ejo. Ngati-ati lho mungsuh Gatotkaca. Ora mesti kon maju wae wong amar. Kecipuan mungsuh karo ratu iki sapa iki? Takon karo aku Antarja. Karo Gatotkaca apane? Iki kadange Werda. Manuta tak tugel keruwen wong Amarta rampung nyawam. Aja mlayu kali adikku. Nun Gatotkaca mungsuh karo aku ora menang. Nggih panjenengan nyawang saking katebian kok rondo lumayan. Antarja ora menang. Nggih. Ana satriya duwe banget kok. Oh bapakne niku. Bapakne Gatotkaca sing jenenge Werkudara. Werkudara? Nggih Werkudara. Ning sing luwes-luwes gaweane niku ya Gatotkaca niku luwes. Perang teng dhuwur ya gelem. Perang teng daratan ya gelem. Antarja ya luwes. Teng njuron bumi kerengan ya wani, ning daratan ya wani. Nek Werkudara niki manggon maton gaweane. Ora iso solan salin. Gedya nika rada sekeng. Isane ning nendang-nendang to angger. Ngoten kon ganti gawean yo nglokro kan. Nggih padane kaya togog niki lemuan nika isane ngegong-ngegong to niku. Upama kon dembung ngoten terus dicacali didol. Bagi sing ora-ora. Ning tendangane sip Werkudara iki. Ngidak ya rosa, nendang ya banter, angkarang ya piyai semono gedene.
ning karanya luwesan sok blobo nek iso ling logo pikire iso banjur ngaten-ateni ngoten sok nyah-nyoh. Nek Antasena niku tak mendeles ning cara ndauti iki. Apa-apa gemang gelem melu ning sok wegah duwiti ngono lho. Nek konangan tempiling wae Antasena ki cah edan ya yo. Werkudara iki nggih tak takoni kok monggo. Satru gagah jeneng sapa? Takon karo aku Werkudara. Kowe Prabu Bindirasa ora gelem semingkir ngati anak tupak rae mamahku kowe. Anjrakaton wirsang puspitorum satiyuting samirana amre pengakandaning sekar kadung mangambar seping brio ampun ngantos dipun adang-adangi Kanjeng Diwaji ampun malih namung dumbing pejah senajan dados ndek pengamun-amun badhe kula lampahi Nyai Prabu Bindirasa wonten paring dawuh boten wonten ginanipun panjenengan nglajengaken bituta memangsa kalian para kadang pun putra-putra Ngamarta lan kula kinten panjenengan boten badhe kelampah tumpang jayanipun menawi to tanding tiyasa mangsa kalian para kadang kula sa para putra-putra Pandhawa iki dinten menika kula boten badhe manggahi dumateng Kanjeng Ratu Waradurpadi wedal menika sampun kula parengaken nderek wonten ing praja Parangrejing menika yen badhe mangertos garwa ing Ngamarta Jagadiwa Bathara panjenengan dalem Kanjeng Sinuwun marengaken kula tampi kanthi syukur kanane manah kula mugi jawata tansah maringono pangayuman dumateng tiyang dalem Yayi Prabu Bindirasa inggih Kanjeng Ratu kula nuwun wonten paring dawuh sinuwun wis to
Tirta enggal tata-tata sampun ngaten kiwala sampun cekap. Yayi Prabu menapa kelampah panjenenganipun badhe sesarengan kalian Yayi Wuradurpadi. Kula kinten yen sesarengan badhe kadaluwarsa kerun nggih lampah. Prayoginipun kados pundi? Kanjeng Ratu badhe kula dawuhi manjing wonten ing Cupu Kencana mulih rancaking lumaksana. Nggih prayogi, Kanjeng Ratu wis to manjing ana Cupu Kencana kene supaya banjur diboyong ana negara Parangrejing. Mung welingipun Kakang sing ati-ati ngestokaken dawuh kula aturi munjuk atur dhateng ngersanipun Prabu Kalasara. Nggih. Yen to badhe kagem prameswari kula lila lair batos, namung kemawon yen to badhe kagem Sembrono tegesipun kangge dedulanan kula mboten rila lair batos. Kula kinten mboten namung badhe kangge Sembrono lan mboten badhe ngrosataken kelenggahan kanjengipun, tetep badhe kagem prameswari nglestantunaken nyepeng pangaos minangka dados prameswari dalem Kanjeng Koko Prabu. Nyimanggaken Cupu Kencana kula aturi ngampil menika sampun dipun lenggahi Dyajeng Wuradurpadi. Wah, dai jagat Dewa Bathara. Sak jagat Rat Pramudita ora ana ratu kang lega donya lila ing pati. Kepareng nyuwun pamit ingkang rayi wangsul wonten Parangrejing ngatos-atos Yai. Anakku lanang, anak Prabu wonten paring dawuh penemban. Wis tok parengake supaya nderek ana negara Parangrejing. Kengetipun ingkang putra kados sampun kelampah dipun boyong. Ingkang putra Kanjeng Ratu Wuradurpadi. Lah syukur bejo sewu gambarake iku wataking Narendra Utama. Wis tak parengi kundur daton malah manjing ana pamujan maneku marang Jawata rina kelawan wengi muga tansah pinaring pepadang. Inggih. Lan tunggu sak baline Janaka kepiye keterangane bisa nggawa kunarpane Bagong apa durung. Inggih dhateng sendika lajeng Rama Penemban badhe tindak dhateng pundi. Sawetara tak ubengane negara Ngamarta mbok menawa mengkono Rubeda. Aku sing bakal ngirangi Rubeda ing nempuh marang para kawula. Matur sewu sembah nuwun sanget. Bayu Putra wisikan magulingan kurolir sangka kiri-kiri mawa sindung yen lumeku. Kala gumarang ula dalan
wonten paring dawuh penemban. Bejo kemayangan sinung ora kangelan laku jantraku lan pangobeting panemuku digugu karo wong Amarta. Noyan ayo Baskara titi mangsa dina iki bakal kelakon lebur papan tanpa dadi. Mung saka penuwunku kabeh para wadyabala jem aja nganti kendhat gawe rusak marang Praja Ngamarta. Iki lajeng saking ngersanipun Kanjeng Rama Penemban. Malah wektu iki gandeng kuwi sipate buta, gedene sak gununganan. Ingkang mongko pinter ngajiman. Mlaku nuju ing Kraton Ndrawati, Bathara Kresna aja nganti tekan negara Ngamarta cegat dalan. Yen ketemu malah prayoga patenono. Arca koblablis lanak cekikan. Nyuwun pamit Penemban sing ati-ati kecandak Kresna untal malang. Sang Gatut Kaca nampak sigra ngamban Jumantara mulat mangandhap tumingal Prawadya Balagarawa. Nangger Gatut Kaca Wonten paring dawuh Paman Sediwa saha Antasena. Anapa Pak Cilik? Yen tak pikir-pikir ngenani bab negara Ngamarta dilenggahi dening Begawan Wacana Dewa, mungguing pangrasaku kok kaya bingung banget. Koko Prabu Puntadewa ngiringake Kakang Mbok Wara Durpadi menggak kamurkane Kang Mas Werkudara kang sida ngundirake marang Prabu Bindirasa. Satemah Kang Mas Werkudara banjur ngloko tekaning ndata Kakang Mbok Wara Durpadi dipasrahake marang Prabu Bindirasa saiki diboyong marang negara Parangrejing. Aduh. Banjur ngenani bab tentrem negara, aku mirengake pribadi. Tata tentrem negara nganggo sarana mateni Panakawan, yen sing tuwa ya Kakang Semar, yen sing enom Bagong. Kaya ngono iku mau nganti nglangut rasaning pamikirku inggih mongko Panakawan papat iku ora kena pisah salah sawiji. Agi Kakang Semar sak anake nandhang Cintaka nimbulake gegebluk kang ora bakal bisa nentremake negara apa meneh nganti ana Rajapati Bagong tumeka ing layu. Besake serap rukukan gagasan engko ndak ngombro-ombro. Juru mulih prayogane saka penemumu kepiye ngono? Ya perkara wektu iki Ratu Durpadi digawa karo sing jenenge Prabu nek Bindirasa ku mau
wis dirilakake lahir batin awake dhewe rasa melu apa-apa banjur mungkin kapercayanku yen pancen Jawata marangake iku dadi judule Prabu ana lantrane Ratu kundur ngono. Mengko TKT yen pancen Ratu wis ora iso kundur temenan ladene karo Prabu Kala Sreng wis TKT kadan mengko kepiye lek war mikirke wong Jepang ora kok dir wong Jepang ora penemuku mau kae kok dirungokake wong mana cocok nek ora ya ora apa-apa kok. Kowe iki seneng ngomong ya sembrono nek dong sembrono nek ora ngono. Karang aku ngono ora patek normal. Lajeng saking ngersanipun paman kados pundi. Saiki aku bakal sowan marang Praja Ndrawati, Gatotkaca karo Antarja lan Kakang Patih Andakawana tak paringake Jaganegara. Lan tansah ulatna salaku jantrane Pendhita Ngamarta Begawan Wacana Dewa. Sendika paman. Antasena ana boleh kowe melu karo aku sowan marang Praja Ndrawati tak derake. busana maneka warna renggeng kentana retna Bandera layu kumite sinrang pandresing maruta Peting duwadha Srusu Brasta kayu kaprapal Puspita
pito anjraing bumi sirep ing peperangan kraton Ngamarta sauntatira Prabu Bindirasa kadhiraken ingkang abdi Kilurah Tagaksa Kilurah Bilu wong agung Ngamarta manjing ing pamujan sawusnya nampi pangendikanipun ingkang Rama Sang Tapa Begawan Wacana Dima kotapa kang tuwuh jroning penggalih Raden Sediwa prisa kawontenaning kraton Ngamarta ingkang ketingal Mutawatosi sigra paring pengendikan marang para putra-putra tinanggenah pacah pabarisan angginaken kapraitnan Raden Sediwa Raden Antasena arsa sowan marang Praja Ndhuwarawati Rajang tepasing wana diwasa geriting Ancala pasmiru dadi minggawukir sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemah miring geger mengger arga gugur wis tumekeng pucang ukir surya wis katon manjing bantala kawontenaning jagat peteng dedet leliweran udan ingkang ketingal riris ingkang ketingal ricik-ricik ing riku animbulaken trenyuh kekesing penggali tumurun ing jurang tundri sepura perjaten Sang Abagus kang kinali oboring saksana mung kumlapi lidah kelawan tatit senadyan to dalan kang rumpil kanca kecentrari bebrundutan datan ginawi rasa kadereng daya-daya dumugi wonten ing Praja Ndhuwarawati sigeg ingkang pinuju lumaksana nenggih kang pinuju lenggah wonten ing Gampar Kencana Kraton Ndhuwarawati wong agung Prabu Sri Bathara Kresna Kasiba ingkang putra saking Rai Raden Setyaki Semrambing para wadyabala tatkala semono mulat pasibaning para wadyabala yayah piniak prisa ingkang Rai Sediwa ingkang wis minggas tinggil binaturkena sigra utusan ingkang putra Raden Samba kinen mapakaken piswan Raden Sediwa dinanding astanira sowan ngersa dalem ingkang Sinunata Ndhuwarawati
warnanira ing kraton Dwarawati ya negara Dwaraka. Ing wis kondang dumugi Mancanegari yen to negara iku minangka dadi pangleburing Angkara Murka pangruwating laku Durjana. Satumara satu mati jalmu ambek Angkara Murka manjing kraton ing Dwarawati lebur papan tanpa dadi. Nengki kang pinuju pinangkil pocapo ingkang sinuwata Dwarawati ingkang kepareng jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Alimurti Sastra Sumpena ya Prabu Padmanaba ya Sang Janardana. Mengkaten para abdi bedaya ini sami nampil podraning paswangan anugi kang kepareng ayun ingin putra ing parang Garuda Raden Samba Wisnubrata ing rikala semanten nderekaken ingkang paman Raden Diwa kawitara sumengko pengawak brojo ndamar sasi ya ambeber kunca andeku marak swan ngersa dalem ingkang raka nata Dwarawati.
Kecamatan ingkang rayu Raden Setyaki. Menapa dene Rekyana Pati utawi nganti nanggenah ngatur pasebaning Purwadya Bala. Surat kang samya sabawa sirping paseban kapiyarsa pangandikan sindur pepareng nebaring sabda. Budi Bawalaksana Liring kang Bawalaksana mangkono Kunjanya paring dono anggit ganjar saben dina Niwang sukmana kang linuwihung bawana langgeng sinunggi datan awrat ora sinangling wawasanipun Kakang Dimas Sediwa ingkang marak sowan sawise prayoga Piswanura ana ngarsanipun Kakang padha kanthi harjo Yayi
menika tampi tangan kekalih pangandika dalem Koko Prabu ingkang rumentah dumateng rayi dalem. Nampi pangestu dalem Koko Prabu winantu ing karaharjan Sambikala mboten sanes. Ing rayi ngaturaken pabekti ugi kunjungan ing ngandhap padha mawantu-wantu Koko Prabu. Iya dinas pun Kakang Tampa kanthi bungah lumunturing pudya pangastawa pun Kakang Tampanana. Dagat cancang kucing weni mespo sranduning badan wahana bawa laksana. Dimas Mira Talun. Sombo wonten paling dawuh Kanjeng Rama. Jeneng sira enggal ngaturna pabekti marang pepundhen ingkang nembe sowan. Apa dene Dimas Setyaki semono uga kula nuwun istirahaken dawuh Koko Prabu. Ingkang putra ngaturaken pabekti warsa paduka paman Bumira Talun. Iya ya nggih, tak trima kanthi bungah pangestuku genti Tampanana. Kacancang puceng weni rumesepa sranduning badan. Ingkang rayi ngaturaken sembah pabekti ngersanipun Kang Mas Dewa. Dimas Garbaruci tak tampa kanthi bungah. Ingkang abdi semantun kita paring ngaturaken sembah pabekti Raden. Iya Kakang Udawa, tak petelake ana dodo kendelo padha-padha kula nundri. Tanpa kanyana-nyana. Kena tak gambarake Sigro Pengawak Brojo Andamarsasi. Narpada kamijil datan kendhat ageman ora tumata. Marata enggal matura ing kanthi prasaja apa diutus marang Pol Kadang ing Amarta. Apa ngemungna kersa sira pribadi, Dimas? Nuwun sewu kalpatanipun ingkang rayi mugi pinaringan agung samudra pasami. Awit ingkang rayi sowan ngersa dalem Koko Prabu tanpa cecala langkung rumiyin. Iya. Ingkang semisal ngaturaken pabekti sampun kunjung ngersa dalem Koko Prabu ing angka kalih. Ngaturaken kaulingan yen to negari Ngamarta nampi bebenduning Jawata risaing para kawula saged enjing sonten kaperlaya saged sonten enjing dumugining layu. Sangka panduganing sun ora ngamungake para kawula ing kukuban negara Ngamarta nganti rumambat tumeka ing Praja Ndrawati uga kaya mengkono. Ingsun dipriksa nang kaca paisan Jawata durung bisa paring pepadang apa srananipun Kakang bisa mbingkas marang retune negara ingkang ora kena disekseni marang sapadha padhaing tumita. Rikala semanten wonten satunggaling pandhita ingkang sagah semedya ngruwat retune negari. Mboten wonten malih kejayaan tunggaling pandhita ing pemarap begawan Wacana Dewa. Asal usulipun saking pertapan Guwa Kencana. Iya. Namun kemawon sarana iki nawi mbingkas bebendu. Amujutaken sirnaning jalma manungsa. Inggih menika yen boten Kakang Semar Ki Lurah Bagong. Wasana karembak diri para kadang Kang Mas Janaka ngaturaken awrat yen to nyirnaken Kakang Semar mila sagah sumedya nyirnaken Ki Lurah Bagong. Mekaten Koko Prabu. Lajeng cobi ingkang pungkasan mboten kanyana-nyana. Wonten tamu saking negari Parangrejeng ingkang isining rembag nglamar Kakang Mbok Wara Drupadi. Satemah tamu menika wau klenta-klentu kaliyan kula Trisdewi para kadang animbulaken perkawis. Dereng ngantos purun peperangan, Koko Prabu Puntadewa sampun mijil saking kedaton ngiringaken Kakang Mbok Wara Drupadi. Amaslaken Kakang Mbok dumateng tamu wekdal menika ngantos diunboyong wonten ing negari Parangrejeng. Mboten sanes. Menika ugi saking pambujilipun Pandhita Ngamarta ingkang kula aturaken ing ajeng. Mila bab menika kula suwun kali sanget Koko Prabu keparenga anitipesa aneguh dumateng Jawata nyak karya jagat. Pandhita menika menapa badhe nimbulaken katentreman, menapa badhe nimbulaken kasangsaran menggahing para kadang Pandhawa Koko Prabu. Muatori Sang Wisnu Bathara
Guti Wikramanira risang yen katon lir sagunung-gunung yayati mangsa bumi kadangipun Kakang Dimas Sediwa kula nuwun wonten paring adawuh yen miturut sangka dawing kaca paisan iki cobane para kadang Pandhawa pandhita ingkang lenggah ana negara Ngamarta ora bakal nimbulake katentreman nanging yen to nganti kesuwen malah bisa nimbulake bubrah angkan. Aduh Koko Prabu lajeng kados pundi anggenipun badhe ngicali bebaya ingkang sampun manjing wonten negari Ngamarta. Ing mengko menggah ngriku sampun dipun aken yen to menika tetungguling para Pandhawa. Dados suwing para kawula. Malah prayogipun Kakang bakal jengkar sangking praja. Kepingin pepanggihan marang Kakang Semar Badraraya. Bebaya kang manjing ana kraton Ngamarta bisa lebur papan tanpa dadi nanging seka kersane Kakang Semar lan saka kawicaksanane Kakang Semar. Kosok balini. Yen nganti ana kedadian Bagong tumeka mati. Mesti wae Kakang Semar banjur penggalihe peteng dedet kaya dene gegambaren jagat kang limimputing pepeteng. Keparing kang Raja Madung dawuh lajeng kados pundi ripaduka kula Koko Prabu. Dimas Sediwa lan Dimas Setyaki tak parengake nderek pun Kakang. Ayo padha nyaketi ing pedukuhan Karang Kabulutan. Nrih dhateng sedika. Nuwun swawi kula dherekaken Koko Prabu. Sambo tak parengake tunggu negara. Wis akan dawuh timbandan Kanjeng Rama binjing menapa kundur dalem Rama Prabu. Durung pati-pati kundur yen kahanan iki durung bisa tata titi tentrem. Nrih mboten sanes namung nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa, Hainolo. Mangsa Buddha putramu Samba Embanana ayu kongsi tumpang suh pangaturing praja nrih ngestaken dawuh nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Sagung Prawadya Bala Om Yang Gumuro
swaraning prajurit salang tunjang rebut dudung angebeti pabarisan. Oh